Tapi nak mangan nanti gelegean ngombe ya mbok. Soalnya Nabi ngendikane kowe nak lali mangan ya mangan nae iku rezeki kok pangeran. Ya akeh sahabat sing lali. Sing parah iku lali jima lha iku parah to. Iku parah iku saraf nane. Yo ono ae sahabat sing lali no. Bariku matur ya Rasulullah kula rusak. Kenapa kok rusak? Badhe ngloni bojo kula padahal napa Ramadan. Jare Nabi, lha kowe iso merdekakno budak mboten. Poso 2 wulan, lha poso Ramadan ora keturutan jima malah kok poso. Kan poso 2 wulan berturut-turut. Ya nak ngono faat imsitina miskinan jare Nabi, kowe ngekeki wong suwidak miskin. Jenengan sebut wong paling melarat tuh teng desa kula-kula. Nabi pusing kan ngadepi kere. Lah iya kekno sinten ya Rasulullah? Kekno wong paling melarat ning desamu. Bener to Nabi? Ya Rasulullah, ma baina labataiha afqaru minni. Sak kawasan mriku paling fakir niku kula. Akhirnya Nabi mlebu kamar njupuk sak miktal. Sak karung napa? Wis pokoke sak cangkingan napa kurma. Ya wis tasaddaq biha aja. Cek takok nek kekno sinten? Yo kekno pangan kowe wis sak keluargamu. Wis iso jima ijan to. Ayo kabeh ahli hadis sepakat hadis ku sahih kemproh to. Wis jima dikeki kafarah ora kuat. Malah entuk. Ya sing ngono iku kelakuane sahabat sing ngono. Nah terus piye darani sahabat wong hebat kabeh iki pelecehan dia semoga ora hadis ya pelecehan. Lah kula tuh sering berhadapan-hadapan mbek Kiai normatif, ngajine ora khatam normatif tok, ora siap mendengarkan. Lha sing cerita iku Imam Bukhari, Imam Muslim diarani sahih sak donya kok jenengan gak siap. Kok gak siap secara etis? Lha kabeh hadis hukum berangkat kok kesalahan-kesalahan ngeten iki, paham nggih? Kabeh hadis hukum barokah wong salah. Nggih barokah wong napa? Salah. Mbok ora ana salah ora ana hukum. Iwa kaya ana polisi baru kaya kriminal. Muga ora ana kriminal ora ana polisi. Pabrik sampo sing nglahirno wong sugih-sugih mergo dagangan sampo mergo ana kutu. Gara-gara ana tumo ana napa sampo. Akhirnya banyak pekerjaan. Mulane sing paling berhasil gawe lapangan kerja apa? Kutu kan. Lha kok ngono wae manusa. Gara-gara wong sililitan ana pabrik tusuk napa gigi. Lha iku berapa miliar tas desa Indonesia. Mok barokah selilitan. Lha iku sing profesor ekonomi ra iso gawe lapangan kerja, kutu mbek selilitan iso. Mulane wong nak ngalim ngerti ayat-ayate pangeran. Wong profesor doktor ora iso gawe lapangan kerja, kutu iso. Iku pangeran. Lawanan nak gelem wae ora iso. Yes ngono pangeran kadang salah dadi hukum sing dikenang ila yaumil qiyamah. Kula nu gadah cerita wong salah gak sopan sing dikenang wong nganti mati bahkan nganti akhirat. Dan hadis itu paling populer sedunia sampean wae apal. Iku disebut almaru ma'aman ahabba. Kabeh wong ra ngalim seneng wong alim mergo alasane almaru ma'aman ahabba. Padahal hadis iku terjadi sangka kecelakaan rasopan, kecelakaan sejarah. Masyhur mutawatir. Ya barokah celaka iku mutawatir. Kan Nabi pas khutbah niku ana tenan. Nabi pas khutbah artinya apa? Di depan umum. Abu Hanifah itu anti hadisnya Abu Hurairah karena sering pribadi. Dia masih mencari syahid ada sahabat lain yang meriwayatkan karena hadisnya sering pribadi. Misalnya Ruhin tak jak mlaku-mlaku mek kula terus cerita, dawuh Gus Bahak ngene misalnya. Kan Mustafa iso ora percaya. Iso wae ngedebuse Ruhin. Utawa rakyat bodoni tapi pelupa kan delok potongane. Paham ya? Potensi salah kutip kan banyak kan? Tapi hadis ini ndak. Makanya kalau Abu Hurairah meriwayatkan hadis dari Abu Hanifah hatta astasyhida, sehingga saya cari sahabat lain. Maksudnya ada penguat. Tapi hadis almarhum Anhaba ndak. Nabi pas khutbah ini rungokno tenan. Nabi pas khutbah di depan umum. Nabi terangno kiamat, praharan roko swarga. Wong arabine ya nang masjid wong akeh depan umum. Makanya ini nanti jadi mutawatir. Nabi disomasi, ya Rasulullah, kok amen bakas kiamat terus. Lu kiamat piyambak niku kapan? Mata saah. Ya bener, mbok bakas terus ora jelas tanggale dadi ora ngajar ya. Iku kurang ngajar to ora?
Ya kurang ajar. Kabeh sahabat memandang dengan kebencian karena nggak suka kan Nabi khutbah kok diket, disomasi. Tapi dasar butuh Nabi nggak jawab, terus khutbah. Akhirnya sahabat ini pikir-pikir jagongan do omongan. Sami'a fakariha maqala. Nabi asline pireng cuma ora berkenan jadi gak gelem jawab. Sing sitok jawab, sing sitok ya asline Nabi ku pancen ra pireng. Pancen Nabi gak pireng. Dasar wong beduwi ana sing ndukung, mungkin Nabi ra pireng. Ya Rasulullah, mata saah dibaleni meneh. Nabi cek terus khutbah. Ping telu akhirnya tambah banter ya Rasulullah, mata saah. Kiamat niku kapan? Akhirnya Nabi jawab, ma'atattalah aja. Ma'atattalah. Lalu yang kamu persiapkan untuk kiamat itu apa? Tokak takok kiamatnya kapan? Lagi persiapan apa aja? Gendenan kan mikir. Fawwah ma'atattalah kabira sholatin wala sedaqatin. Kula mboten gak ada persiapan poso kathah sedekah kathah. Walakini uhibbuka. Nggih modal kula namung seneng jenengan. Tu Nabi di depan umum jawab almaru ma'aman ahabba. Wong sok ben suwargane bareng sing diseneng. Iku sahabat spontan keplok kabeh. Saya belum pernah dengar hadisnya Nabi semenyenangkan hadis ini. Itu kan lucu kan? Karena kita tidak mungkin ngamal kayak Rasulullah, tapi kita mencintai Rasulullah. Terus digodalil nganti saiki wong ra siap soleh tapi seneng wong soleh. Ora siap ngalim seneng wong ngalim. Abah hadis ini berangkat songko kecelakaan ora nopo sopan. Tapi siapa yang memungkiri barokah hadis keliru iki, paham ya? Jadi jangan kira peristiwa salah itu ora barokah. Hadis almarhum manhabah itu mutawatir. Karena di depan umum pas Nabi apa khutbah. Coba andikan yang cerita itu Abu Hurairah yang ketika dijak melaku Nabi. Kadang butuh istisyad, butuh kepastian disaksikan sahabat lain, disebut hadis ahadi. Hadis napa? Ahadi. Niki mutawatir wong di depan napa? Ana mangkelnone bareng. Dadi sahabat eling tenan jawabe Nabi perkara bantah-bantahan bareng. Paham ya? Tapi coba tiru kok ana sing takok ya ora. Niki seputi Gus cangkemmu ora oleh. Karena itu sudah ide gak lugu, wis anut-anutan. Nak mau kan Arabi kan spontan. Nak kowe anut ngono kan wis rekreasimu kan. Paham ya? Terus normal ya, apa yang dialami Nabi dialami sahabat itu sifatnya lali cek rodok rasopan macam-macam itu napa normal. Kira usah berlebihan kultus sing akhirnya malah salah tempat. Iku wae saniki lo kepengin jenengan kudu yakin mbek riwayat ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Aku ora lali tapi mbek Allah diparingi lali ben dadi ben dadi napa sunnah. Ya karena orang nggak mungkin kan wong ra lali ku ora mungkin. Wis top-tope wong tetep lali. Mulane Quran buta mushaf, misale hafite lali ku sing nyemak eling. Lah sing nyemak eling mergo maca mushaf. Mulane gara hafite wallahu alimun. Mamang dene alimun hakim ta hakimun alim ning surat Yusuf alimun hakim ta hakimun alim takon. Hakim. Mula nate riyen mondok teng Kudus niku anggar poso Ramadan ra hataman Quran. Anggar ayat tu ahadukum antakuna lahu jannatun min nakhil wa anabin tajri min tahtiha al-anhar fiha min kulli thamarat wa asfal kibarus wa wa ma tamaluna khabir sing kita jare makmum basir sing imame gak trimo khabir. Makmum kok gak trimo. Perkarane dekne ilinge basir, imame ilinge khabir. Lah akhirnya makmum liyane delok-delok. Dadi ayo repot. Pancen manusa, lha pancen apa? Sing eling basir ya ben basir, sing eling khabir ya khabir. Ternyata rumusnya sederhana delok-delok. Lucu. Padahal pas salat tarawih, pas salat apa? Ya akhirnya ya rumusnya apa? Ya delok kan. Berarti bang bantah-bantahan basir mek napa? Khabir. Paham ya, terus niki ayat niki normal ya. Sampean harus menganalisis kaya analisane kau di sinten. Iya, tapi nak tafsir Sawi ini yang menyarai Jalalain enggak terima.
Apa yang dikatakan Imam Suyuti itu salah besar, nggak ada peristiwa itu. Karena tidak mungkin Quran disesali selain apa Quran. Ya semua. Nah itu ulama. Ya. Kira usah melo-melo. Ulama itu boleh polemik. Itu Imam Sawi menentang betul teori itu. Dia didukung oleh Imam Fakhrul Razi yang ngarang kitab Tafsir Al-Kabir. Tapi Imam Suyuti didukung oleh ulama-ulama yang lain. Ya mudah sampean mendukung sapa ya ora roh. Wis ora roh madhabe sampean. Yes. Seraro kan tapi sampean itu seraro. Tapi yang jelas kalau suwun masalah-masalah basyariah Nabi nu kabeh dadi barokah ila yaumil kiamat. Wong Nabi nu nak ngendikan lucu, wis seni, kula seneng mbek Nabi njen seneng. Wong Nabi nu nopo kan? Sampe tak critani, santri gak sering kodok subuh. Ngerti kodok subuh? Salat subuh. Lho ngono iku ya ana hadise, pancen Nabi yo tau kodok tenan, ya repot. Dan hadisnya sahih, mau bedanya Nabi pisan sak umur kenapa? Pisan. Tapi nak kowe muni ra tau keliru, nek hadis sahih jelas Nabi nate napa? Kodho. Masalahnya beda mek kita kan jumlahe kan. Tapi kanca kula kurang ngajar, Gus niru Nabi tambah sering tambah apik wae. Oh, cangkem wae. Ya Nabi kan kodok pisan, jadi niru Nabi tambah sering tambah apik. Oh diasup. Ya Nabi itu kan poso Senin Kemis ya arang-arang kan, tapi poso Senin Kemis sunat ila yaumil. Ya. Sampean tak ceritani ben sampean ngerti ilmu usul fikih. Kula nu sering sinau usul fikih. Hadis kunut ya kunut kados madzhab Syafi'i ini lho. Kowe aja darani nak kunut iku NU, nak ora kunut Muhammadiyah goblok kowe. Iku saka ana NU ana napa Muhammadiyah. Kowe sekali-kali nganggo ukuran wong alim, sing kunut itu Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Imam Malik mboten kunut. Nak kowe darani kunut dimulai Muhammadiyah berarti Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Muhammadiyah, Imam Syafi'i, NU. Oleh goblok ora barbar. Mulane kula nang takok Gus jenengan kunut ta mboten, aku iku ulama. Dadi aku ora roh NU, ora roh napa Muhammadiyah. Rohku Imam Syafi'i darani kunut sunat. Nah Abu Hanifah, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal darani mboten napa sunat. Lah nek partai-partainan polling aku ikon menang. Ya menang telu kan. Telu musuh napa? Siji. Tapi Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika beliau berpendapat kunut sunat itu tahun sekitar 1050 apa 150 sampai 204. Itu Ahmad bin Hanbal masih hidup, Imam Malik masih hidup. Imam Syafi'i pernah dibantah begini. Kamu kan tahu ya Syafi'i bahwa Nabi hanya kunut 1 bulan kan. Masyhur kan Nabi itu pernah kunut hanya apa? 1 bulan. Itu pun kunut nazilah. Itu pun kunut apa? Nazilah. Ini masyhur anna Rasulullah qanata syahron yatu ala ri'lan wa dzikwa hum usaya asad Allah wa Rasulullah. Ini teng teks Muslim redaksine ngoten to. Anna Rasulullah qanata napa syahron napa sing ndongakno maksudna napa ala ri'lan wa dzikwan wa usaya asad Allah wa Rasulullah. Karena penduduk ini membunuh para hufadzul Quran, para hamalatil Quran. Imam Syafi'i jawab begini. Andaikan Nabi sholat sunat sekali saja qobliyah atau ba'diyah, apa menjadi sunat hanya sekali itu saja? Jawabnya penggemar-penggemar Malik Allah, ya sunatun ila yaumil qiyamah. Saya sama tak bedai Nabi sodakoh pisan pindo apa tiap detik sodakoh pisan pindo kan, masuk sodakoh mulai tangi turu nganti sare meneh kan ya ora mungkin. Tapi sunate sodakoh ila yaumil qiyamah. Nabi poso Senin Kemis selalu apa sekedar pernah? Sekedar pernah kan. Tapi pasal Senin Kemis sunat ila yaumil qiyamah. Lah kunut itu Nabi tidak melakukan terus, tapi hukumnya ya kudu sunat ila yaumil qiyamah. Karena perilaku kunut tahu dilampahi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek delok kiasiku ya perkara kan perkara kodok kan perkara. Maksud sekarang kasus kan apa? Kasus kan.
Tapi Mang Nabi pernah kodok, kabeh ahli hadis sepakat tapi nate kodok. Masyhur kan Nabi tindakan terus tidur teng guwa. Ya Maryam anak niku. Ikla lana ya Bilal. Aku yo ngantuk Bilal. Nak ngantuk sare mawon. Nah tapi aku iki wedi nak ra salat subuh jadi Nabi. Cara mriki nggih jam kalih. Ya Rasulullah, saya menjamin nanti saya yang bangunkan. Oh, jadi Bilal. Nah, ternyata Bilal keturun pisan. Nah, itu kan. Jadi santri keliru ya penting. Bilal keliru. Mulane ana kiai kok fanatik nemen-nemen ora pati ngalim. Wong kodho iku tau dilakoni Nabi kok dhekne gegere gak karuan, paham? Nggih biasa mawon. Jumlahe eling-eling wae. Akhirnya sampai tersengat matahari panas cara mriki nggih jam 8 napa setengah 8. Terus Nabi wungu, ya Bilal, janji piye jare. Jawab Bilal lucu. Akhodani ya Rasulullah ma akhadta. Sing dialami kula kaya sing dialami jenengan. Sami-sami sami-sami keturunan ya. Kacau to Bilal. Jare sapa Bilal gak tau nyalahno Nabi. Artinya dari soal qadha kan ya sama. Kenapa harus ada yang disalahkan? Kula nggih ngalami kados jenengan. Sampeyan kalau nggak percaya lihat di kitab Mahali, di kitab Fathul Wahhab itu, Kitabul Adzan. Apakah disunatkan adzan untuk sholat qadha? Kabeh ulama Syafi'i sepakat sunat. Dalile mergo Nabi pas qadha ngongkon Bilal. Ada. Ayo, Nabi lali qadha barokah ditemukan hukum qadha lah disunatno. Lah saiki santri nak qadha rawani adzan. Malah nek tak kodok kan kudu adzan tenang. Iki sunah Nabi nak kodok iku apa? Adzan. Paham ya? Makanya tidak usah berlebihan menganalisis makna ayat ini. Seakan-akan ada Quran diselipi nopo setan. Itu tidak masalah. Tidak masalah. Toh nanti tersortir. Nggih napa tersortir disebut fayan sakhuwahu mayul kisyaiton tsumma yuhkimu wa napa ayat. Difaham ya, misalnya ana kiai salah nyatane ya ora dadi musibah kanggo agama. Agama ya baik-baik saja. Mulai dulu tuh ada kiai punya kasus entah penipuan entah macam-macam. Agama ya baik-baik saja karena orang yakin dalam hal ini Pak Kiai salah. Dokter ya akeh sing malpraktek, wong itu tetep butuh napa? Polisi sing kasus oknum nggih kathah wong tetep butuh napa polisi. Mulane kula anggere dikelui kiai Gus kiai kok sing salah ya akeh. Polisi sing salah akeh itu dibutuhno tenang ae agama akan baik-baik saja. Ku aneh kula resah Gus nek ana kiai sing salah wong awam ora apa-apa. Lho salah iku awam lah ya masalah. Padha-padha dihisab. Mangsa nek wong awam salah terus gak dihisab. Kowe malah tekelek iku ngono. Selama ini kadang kiai-kiai lah cara berpikir lho nek wong awam salah gak apa-apa Gus iki kiai ora ana ning Quran hadis wong awam salah ora apa-apa nek kiai popo ora ana kabeh salah ya ana napa hisab paham ya. Jadi kula suwun ayat ini gak usah didramatisir meskipun membingungkan banyak ulama ya. Kula waca guys sing komentari Imam Sawi komentari tafsir napa tafsir Jalalain mulai ora percaya tenanan oleh wis entek ngamek oleh ora percaya entek ngamek kowe kula waca mawon ben nek sing alim ben go iling-ilingan nek sing ora alim ben tau krungu wis wis ben ngerti nek ulama khilaf niku biasa. Kula waca Bismillahirrahmanirrahim wa madzakarahul mufassir ngeten-ngeten terus dikomentari qala ar-Razi jare amma ahlu tahqiq faqat qalu hadhihi riwayat batilatun maudhu'ah. Lah ya cerita sing diomongno Imam Suyuti sing didhawuhne Imam Suyuti batilatun apa maudhu'ah. Batilah iku ora bener, maudhu'ah iku palsu. Oke, tapi aja melok-melok ngira ulama. Tapi nak kula setuju be Imam Suyuti. Saya sependapat model qadiyat itu normal. Nggih napa? Normal. Atau akhirnya tersortir. Nggih tersortir. Niku normal. Misalnya kados utang ngono kan ya normal. Rasulullah piyambak nggih nate utang, bahkan ketika beliau kapundhut iku jek nanggung utang mbek wong Yahudi sing digadeni napa? Baju rompi perang.
Mulane umate terus do diutang BPKB barang wis biasa ya. Dhisik Nabi diutang ku jamekno napa? Diran. Baju rompi. Ning wong Yahudi sanggepe ning non muslim. Lah saiki do keterusan kan do ning Cina jaminane. Lah wis ben kok. Dadi sepanjang ngoten niku nabine wong akeh. Nabine napa? Wong akeh. Kula ngerti-ngerti Gus, kunut ora kunut sunat ndi? Ya nabi kunut ya tahu. Ora kunut enggak tahu. Mosok tafsiri nabi ya tahu Muhammadiyah ya tahu NU. Oleh goblok ora barbar. Lha kunut kok masalah NU be Muhammadiyah iku ora ana kaitane be NU napa? Muhammadiyah. Kabeh ahli tarikh sepakat nak mazhab salasa iku darani kunut gak sunat, nak Imam Syafi'i. Alasan Imam Syafi'i sunnah Nabi itu sekali dilakukan Nabi sekali saja itu akan sunat ila yaumil kiamat. Mulane tawaf wada itu ya sunat. Padahal Nabi melakukan sekali, malah ana sing bilang wajib. Alasannya Nabi pernah melakukan. Salat sunat qobliyah ya sunat karena Nabi pernah melakukan. Lah kula termasuk ulama, tapi Nabi pernah meninggalkan. Lah kula anut sing Nabi ya meninggalkan iku. Ya kowe rasa anut aku goblok ya anut aku paham. Tapi kula sering mboten nglakoni. Alasan kula nggih Nabi pernah napa? Meninggalkan. Paham ya? Iya kan. Kula sering damu iki cangkemmu Gus. Ya ora sampean darani alasan sunat karena Nabi melakukan, tapi cara riwayat Nabi pernah meninggalkan. Iya Gus ana pernah aku ngakoni ngikuti sing Nabi ya pernah napa meninggalkan. Ya perkara kan ngoten nggih perkara. Ya memang enggak masalah kan memang takrif sunat kan dilakoni untuk ganjaran ora apa-apa kan. Apa-apa kowe sregep sunat terus darani nak ditinggal popo goblok kowe nanteng ijma' ulama sunat kok nak ditinggal popo iku omongane sapa kan malah ora jelas ya. Difaham gini kita niati ngaji fikih. Jadi sampean ben ngerti logika usul fikih Imam Syafi'i. Jadi kalau Nabi pernah melakukan 1-2 kali itu akan sunat ila yaumil ya maka desiwakan ya akhirnya sunat. Padahal Nabi melakukan ya tidak selalu. Sedekah. Mosok Nabi sedekah terus. Nggih mboten nggih Nabi pernah ngurus keluarga, metuhi tamu macam-macam. Tapi ya sedekah itu sunat ila yaumil kiamat. Tapi nak kodok mboten itu kan kasuistik. Ya sajane ora apa-apa nak sampean yakin ngoten syaratnya wani adzan, paham nggih? Syaratnya wani apa? Nggih, syaratnya wani apa? Adzan. Nek wani adzan nggih monggo. Padahal kadang pondok wageng sing kodok itu separuh. Pondok ageng kadang sing kodok napa? Iku nak disunatno jamaah. Itu tetap sunat jamaah lho. Nggih sunat. Adzan kok iso dadi jamaah tandingan. Wah, ngeri tenan dadi jamaah napa? Tandingan. Ya pas itu Nabi memang akhirnya Bilal disuruh adzan terus salat subuh gitu napa? Jamaah. Mulane tengene bab qada wa yusannu fil qada jamaah kama warada fil hadis ngene-ngene. Paham ya? Terus kalau suwon basyariah Rasulullah itu gak mengurangi derajatnya sinten Rasulullah. Justru itu jadi sunnatan muttaba. Eling-eling ya ma kuntu ansa walakin unassa napa li as-sunnah. Dadi aku iku ora lali tapi sering diparingi lali pangeran ben laline ku dadi sunnah. Jadi ben terus dadi sunnah ila yaumil kiamat. Wala yazalul ladzina kafaru lan ora king sing grise sapa alladzina sapa ngake kafaru kang padha kafir sapa ladzina. Nggih begini nggih. Wali alama nggih. Wali alama lan supaya ngerti sapa alladzina wong akeh utu kang den paringi sapa ladzina al ilma ing ilmu ai tauhid tegese tauhid wal Qur'an lan Qur'an. Wong sing terpelajar iku ngerti annahu sak temne Qur'an iku al-Qur'anu tegese Qur'an iku al-haq iku barang hak mirabika sange pangeran sira. Fayu'minu bihi mongko dadi iman sapa ahlul ilmi bihi kelan Qur'an. Fatuh bida mongko dadi tenang atma inna tegese dadi tenang lahu krana are Qur'an apa qulubuhum apa atine para ahlul haq utawa ahlul Qur'an utawa ahlul ilmi. Wa inna wa halan satana wa ta'ala ila hadil ladina iktine nunjukna wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina ditunjukna ila siratin maring dalan
tariqin tegese dalan mustaqimin kang jejeg dinil islami tegese agama Islam. Wala zalulan ora gingsir-gingsir sapa alladzina kafaru wong sing kafir selalu fi miryatin iku ing dalam kemamakan syakin tegese kemamangan menuju saking Quran. Lah niki dalil kula soal wong kafir meragukan Quran mergo alasane Muhammad tau lali. Lho zaman Quran Nabi ra lalillah wong kafir ya wis napa ra ragu. Dadi kara iso di alasan kalau Quran pernah dipalsukan setan berarti kok ora wong-wong mamang. Lho nek kelakuane wong kafir ya mamang terus. Lah kelakuane ahlul ilmi ya mantep terus. Wong iso bedakno ndi sing gaweane setan, ndi sing asli. Disebut waliya lamal ladina utul ilma. Lah nek wong kafir wala yazalul ladina kafaru fi miryatim min. Mulane kena ning sosial mek masyarakat itu biasa mawon nggih, sing biasa merengut nggih merengut mawon, sing biasa guyon nggih guyon mawon. Kowe ora usah nak merengut terus kok darani tangga piye. Lha sing wis ora seneng kowe ra malah ya tetep ra seneng blok goblok. Mulane kula ngiyai nggih model ngaten iki guyon terus. Salah sing ra seneng, Gus Bae ngaji kok guyon terus aku ora cocok. Lah aku ora guyon lan aku wis ora cocok, manjen sawale ra cocok blok goblok aneh-aneh. Aneh-aneh. Wong ora cocok ora usah mbok bela-belani. Paham ora usah apa? Mbok bela-belani. Misale ke di bojo mari ke wani wong lanang, lan aku ora seneng. Ya awale ora seneng sipin wayang, wae sugih, wah wis biasa ae. Sik wani ra wani wis wayahe ra seneng, wis kesuwen. Wis wae napa? Kesuwen. Lah kok nek seloro seneng meneh biasa. Ora usah alasan, seneng ra seneng asline ora usah napa? Alasan. Cuma pantes ra seneng di alasan. Mari ke wani wong lanang. Iku alasan pantes-pantes. Masine yo ora. Zaman rong wanillah semuanya mempertimbangkan wah ya goblok aneh wis kawan mapan kawan apa mapan mbek kawan wong lanang. Lah untungnya kok diwedi barang lha iku terus barokah akhirnya itu kan. Paham ya, dadi dawuh Imam Ghazali ora ana seneng gedeng ana alasane ora ana. Mulai dhisik seneng gedeng tanpa napa alasan. Sayyidina Umar wasir sahabat kabeh ora seneng mergo wong kok kerenge ngono. Jare Sayyidina Umar malah beneran kena ora seneng kereng. Jare lah sebuti malah aneh kan nak kereng dadi sunah Nabi mengsem. Tenang ndekne jawab piye karepe wong disalahno kok tenang ndekne. Ya sudah. Kalau riyen ngene bapak nggih luwih parah timbang kula. Bapak harus seneng ape kapundhut ngono guyon. Ternyata ketika saya tanya alasannya santri masyarakat itu wis bingung mikir utang mikir keluarga. Pas ngaji mbok bingung ngono pisan malah dosa. Artinya yang ngaji itu kan sudah orang-orang bingung kan, mulai utang keluarga semacam-macam. Lalu jak ngaji buat bingung meneh kan double no double. Padahal hiburan dangdutan itu nyeneng no mergo nglalekno masalah. Dan nak kiai kabeh nambahi masalah berarti menarik dangdut kan. Niku istihate kula istihate bapak. Nek sampean ra cocok ya ora apa-apa. Mergo wong nak wate ora kuat, nak lucu ya dadi elek tenan. Ya wis sing nak model sampean nak tiap mulang nangis nggih monggo iku hak jenengan. Sing kula guyon nggih hak kula. Paham ya? Mulane niki jarene dawuh Allah. Kowe ora usah mikir lho Quran kok disusupi setan kok wong kafir rak mamang. Lho nek wong kafir selawase mamang. Lah wong mukmin kok ora ragu ora ngarah waliya alamal ladina utul ilma. Ini wong seneng wae. Ono calon presiden kok merengut terus jare sing seneng wah itu pemikir serius. Repot. Ono presiden guya-guyu itu ndak serius kan. Jare sing seneng walian. Presiden kok besengut apik sing ramah, sing blusukan aduh repot. Jare sing ra seneng apa menyelesaikan masalah. Waduh ora bare kan. Sing sitok darani blusukan itu bukti merakyat, sing sitok darani itu ndak menyelesaikan masalah kan gak ono bare. Sama cerita takon acara jenengan, aku wong para pangeran. Waktu izzuman tasa, waktu zulman. Sampai terserah pangeran, sing menang ya berarti diangkat pangeran. Selesai. Aku wong iman kok dadi analisis goblok tapi. Kulo sering tak ngerti dia. Gus nak cara jenengan presiden sinten? Aku wong mukmin. Dadi sanut ae keputusane pangeran di sing diangkat pangeran. Berarti jenengan agak jelas. Ya kabeh kawula ora jelas, wong pengamat iki ora jelas, wong dekne mergawe. Bener. Pengamat itu mergawe betul. Mau mergawe kok mbok rungokno ben kono nek ngomong ya ben ngomong ae.